Pati melakune alon prasojo sing nyetir sopan santun tata krama genjotane katik mantep rangar sulo tumpakane ora nyuwara enak dirasa becak pati rina wengi tetan kembo wirawiri golek penumpang ngupaya buka orang langgar peraturan kang wasana becak pati nyotora gawe kuciwa becak-becak kula tarketang terminal terminale niku wonten sisih pundi Bayu kae ketok melok-melok terminale pancen asri rerengganing kutha Pati becak-becak kula bayar namung niki nopo purun kula bayar namung niki purun mawon angger kula boten rugi becak pati rina wengi golek rejeki.